Matur sembah nuwun lan pepindhan nadyan radi randhak anggen kula sowan wonten ing wanci gara-gara. Ning mboten dados sabab menapa menika tasih kathah wekdalipun dipun dawuhi dening minangka para bapak-bapak panitia supados sak mangke saderengipun inggih menika ngumandhang adzan subuh kedah sampun paripurna. Matur sembah nuwun para warga saking Jelok mriki ingkang sampun kepareng Cepogo Boyolali sampun kepareng nimbali dhateng Petruk. Nggih. Sak kamat-kamat sak saged-saged anggen kula ngaturaken pasugatan. Upami wonten kirangipun, upami wonten kuciwanipun kula nyuwun samudra pangaksami. Ingkang sakalangkung kathah jar kula pitados kula menika namung Bondowani kalian garan nekat kemawon. Ewadene menawi wonten samukawis ingkang dadosaken renaning penggalih menika namung dapur kleresan kemawon. Matur suwun, matur suwun. Jebul ciri khase Boyolali menika werni-werni. Kula menika natau tati dipun timbali wonten nuwun sewu radi mlebet, radi dusun. Menika ini dawuh kalian Petruk supaya wiwit jam 8:30, mangke jam 2:30 sampun bubar mboten menapa-menapa. Ya werna-werna. Desa Mawacara negara Mawatata mboten dados menapa. Nembang sing kepenak ngundang Kang Gareng sore mawis-ora kurang-kurang Petruk nggone karo Bagong karo Gareng atur panglipur karo para lenggah. Sameneika kula badhe ngaturaken tetembangan-tetembangan ingkang kala wau sonten dereng saged dipun aturaken menika wonten pawarta, ingkang wigatos. Wonten satunggiling KTP ingkang ical atas nama Bapak Sularto. Tempat tanggal lahir Wonogiri 27/02/79. Alamat Wangan Banyuanyar Kecamatan Ampel. Oh nggih. Banyuanyar Kecamatan Ampel. Nggih matur sembah nuwun. Nika KTP wonten mriki Bapak ingkang asma Sularto kalian SIM B1. Nggih. SIM B1 atas nama Bapak Sularto. Swasta Boyolali Ampel Karang Wangan Banyuanyar RT 01 RW 06 Ampel Boyolali. Monggo ingkang rumaos kecalan Pak menika saged dipun pedhet wonten mriki. Menika penting KTP kalian SIM B1 menika penting. Mila menawi ingkang rumaos kang asma Bapak Sularto monggo kula aturi majeng. Tumunten dipun pendhet KTP kalian B1 nipun wonten mriki alhamdulillah saged pinanggih. Monggo sak dompete ora. Oh, tim streaming kang manggihaken matur sembah nuwun. Menawi mboten saged dipun pendhet sakmenika mangke saged kula aturaken ingkang Hamengku Gati utawi bapak-bapak panitia supados samangke menawi selang setunggal dinten menapa kalih dinten menawi badhe mendhet wonten ngersanipun bapak ingkang Hamengku Gati bapak panitia utawi bapak ingkang kagungan hajat dalu menika. Nah, ingkang kagungan utawi kanggenan utawi ingkang kagungan dalem Bapak Andi Mulyanto. Monggo. Oh penting iki soalnya nyopir iki nek tanpa SIM ayo. Surat izin mengemudi. Apa-apa ki nek tanpa SIM ora iso mengemudi. Mula kudu golek SIM sih. Ning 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 nong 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 nong. Nah. Nembang ngundang Kang Gareng karo Bagong. Nggo seneng-seneng sawetara terus neruske lakon, terus paripurna, terus nyuwun pamit karo para warga Jelok Cepogo Boyolali mriki. Klintong-klintong numpak andhong ngabel klingklong. Raya-raya saenggo sangkan nabang. Ati ngajak adina wayang semangat. Iringane perang kendang rebab kembang. Ilang samalah iku ora sumelan.
metu ming pas suwuk tok. Ayo ben padha karo sikile becik kok ya, Tru. Nene anane iki jenenge suwuk celeng modot. Moga. Celeng modot, celeng mogok. Nene anane. Bagong ora tok jak. Tampiri ora ana. Coba diceluk nganggo tembang utawa nganggo gending. Bagong mesti mara. Kowe nebakno dit kricik saka dhuwur. Nek klinting ngono Bagonge mesti mara. Oh iya kok kandhane. Apa kuwi? Ah. Ora. Kuping iki nek kuping dhuwit ya ngono kuwi. Sapa nggawa sekrup? Sekrup apa? Oh iya aneh-aneh gong. Kok ora bareng karo kakangne. Ya wong iki dhewe-dhewe duwe prinsip. Apa? Prinsip. Anggere tok bablas ki tak atil jasmu. Duwe apa? Prinsip urip. Ha iya. Dusun duwe jati diri. Ha iya. Ora kudu bareng gareng. Ha saiki ya nek gareng ki ra terjangkit virus corona. Waduh. Nek terjangkit aku bareng iso ketularan aku. Mbok cangkem iki sing apik. Kakang niki sehat walafiat ngono kok. Omong kok waton nglarani atine wong kok wis regepi ra jamak-jamak. Sowan endi, Gong? Jelok Cepogo Boyolali. Ya. Ngerti apa sing paling terkenal ning Boyolali? Apa? Petro iki domongi ra. Oh, susu sapi. Iya. Aku soalnya suwe kok nang kene, Tru. Wih, wis tau nang kene to. Wis dadi pemerah sapi susu kuwi. Oh. Ha kok nganti iso bali ditundung karo juragane aku. Wah, mergane esuk-esuk kon merah sapi susu tak otot-otot bolanang. Weh. Nganti semaput sepapine. Wah. Sapine nganti semaput. Semaput aku tak ngono kok. Semaput aku terus ditundung lunga karo juragane dipecat aku. Mulane iso bedokke nek anu tukang merah sapi kuwi kudu ngerti bedane antaraning wedok lan lanang. Padha wae. Nek sapi iki angel bedane, ning mesti ana bedane. Wis saking goblokmu ora. Oh, ya ora mung kuwi tok. Kene iki ya wis akeh. Apa jenenge iki makanan-makanan khas Boyolali. Ya. Pirang-pirang yo ring. Iya, padake rumangsane ora. Roti susu. Lho, ya khas Boyolali. Kopi susu kuwi ya khas Boyolali. Ora gleleng. Werna-werna, Pak. Susu macan kuwi ya khas Boyolali. Wong kabeh nganggo susu mesti khas Boyolali. Iya. Ayo truk padha nembang. Ayo, Geng. Ndak ngentekke wektu nek ngomongan tanpa guna. Pesin dene songo. Wah. Kuwi dilumpukke terus ditapeni. Sing cilik jaga grok nang isor. Ha iya. Padake beras wae. Sinden kok nganti 9. Ya kala-kala ora masalah. 10 ora masalah waton nggone cukup kok. Ngaturke apa, Reng? Aku sing tuwa dhisik ya, Tru? Ya, iki pancen awake dhewe iki nek sowan endi-endi ya gagrake klasik kaya ngene iki. Ha iya. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun lelagon sing klasik wae mbuh ya jineman, mbuh ya apa jenenge iki? Sinompari Jata, apa uler kambang, apa-apa. Ning sing pokok klasik kok aku wong tuwa. Aku nek ru gedung gorengan iki ndasku cekot-cekot. Iya. Sing nembang Mbak Cengpu Jombe. Senengane kok diwulak-walik ora. Seneng aku. Yo, mau tok blondroke to Mbak Cumpe, le nyindir wis mempeng cara ngayoja, bareng ngelik tok suwuk. Ya aja ya ora ana batesane suwuk nggon aton cek deng tandeng. Nek pasti bonom ya 6 ngono ora masalah. Iya, dadi beda ora wis kepenak malah. Ngaturke menapa Mbak Cumpe? Piyai saka Purwodadi. Blora apa Purwodadi sampean? Purwodadi, Pak. Purwodadi. Purwodadi kono ngendi? Jawa Tengah. Oh.
Ngaturaken jineman klambi lurik. Jineman apa? Klambi lurik. Klambi lurik. Oh iya. Matur suwun. Lho iki uga ana panyuwunan saka sing streaming nang Jerman kono terus. Waduh. Adoh ya. Nyuwun tembang kangen. Oh, mau sing dikersake Mbak Ika ning ora ana. Terus nderek mawon salam saking Jerman. Oh iya. Sindane nderek. Ya. Klambi lurik mangga. Diaturake kagem para pamirsa sing dalu iki isih kepareng lenggah. Heeh. Monggo. Ya, Mbak. Berkas. Udu. Wah, aku terus kelingan Orisa ya, Terus. Lagi ngapa ya? Embuh. Lagi ngapa barang ini? Mesti ngelilir anaknya. Ha iya. Iki nyeritake prawan desa, kenya-kenya desa jaman biyen ngau klambi lurik. Anu dikebayake lurik ora dikapak-kapake mung ditaleni ning dhuwur wudel kae utawa ning ngisor wudel, sret. Terus jarike jarik setengah. Ora tekan ngisor, ning tekan isor dengkul kae terus nggendong tenggok ning sawah. Wah, ketok ayu-ayu banget. Jaman biyen. Ha iya. Saiki ya sarang-arang nemoni wong wedok gelem gendong tenggok ngono ki nemene. Ah, saleman pokoke. Jaman semono ketok ayu-ayu banget ketok. Wah, gelungane ling gelung nang dhuwur sirah ngene. Ha iya apa nang dhuwur bokong. Gelungane nang dhuwur sirah. Ha iya, maksudnya dhuwur sirah ngono kuwi terus ketok gelungan cilik kaya Gajah Mada lho. Wah, jaman Mojopahit ketok ayu-ayu. Jaman semono ya terus. Ha iya, saiki wis kalah karo jaman. Saiki wong wedok iki nek ning salon wis bojoku ngethoki kukuwe 175.000 wis, Tru. Sapa? Bojoku ngethoki kuku. Wah to. Boros tenan rek. Angger tak kei det ngaregake nang salon luluran. Ha iya. Ning saiki ketok kuning. Wo, sak mripate. Kenang apa ya? Lara kuning. Wo, ayo. Mripate wis dadi kuning nek lara kuning ora. Yo, teruske Mbak Compe.
Wis sesuk iki nek ora apal kendangane iki rasa sok ngentutke kendang. Ah tak kira nek kaya ngene nek tung tung tak den tak ndil nang tandang tak tudeng tak genong tak ding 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 tak gendong ora. Gendong keproke ndase kuwi. Iki ngapa Kang mangsa awak srek kok senengane kok meri karo kabejane wong. Ya iki mau klambi lure sing asta Mbak Cumpe saka Purwodadi Jawa Tengah. Wah, wis arep sowane Purwodadi ra sida ya, Tru. Gara-gara virus. Iku wis batal loro lho, Tru. Iya. Muga-muga sing Kalimantan dibatalke. Muga-muga. Tak nang omah wae aku wedi lunga dadu. Melangi kok ya. Ha iya. Ayo gentenan, Gong. Ayo saiki genti. Ana panyuwunan saka Mas Zain. Heeh, saka Boyolali. Ya. Sing sore mau urung diaturake apa? Kadung tresna. Ya. Sing kepareng nyekar. Ya Mbak Ria. Wah, Ria jenaka. Ya. Men jumeneng ya, Gong. Men semangat enggak ngantuk. Ah iya. Monggo Mbak Ria. Alon-alon. Nah, ngandel ta? Pundi niku? Undangeme Bagong. Senengane kok beda wong ngadeg to. Aku ngadeg ora beda ora seneng. Ha iya. Ya, monggo Mbak Ria ngaturaken kadung tresna. Iya, men supaya saya gemerengseng. Monggo dibawani. Apa kae sing kae? Aku tresno wong lanang, aku trimo mati ning waton tresnaku tak tampa ngene lho. Oh nggih. Wong wedok goblok. Ha iya. Nggih mboten goblok kok. Ah wong trimo mati waton tresnane wong tresna kok ora ditampa ki mbok ya wis. Ha iya. Kok malah sepoto sing ora-ora. Cakepane iki ora dadi. Lah nek sing ditresnani nggih niku kok. Ha iya, nek ra ya rasa dadak trimo mati. Nggih. Sing wong lanang pirang-pirang. Nak niki, Pak. Surebo. Ayo saiki wae lah, kowe aja netangi tensine Bagong lho. Lho. Iki wis menep lho iki. Lah yaene tok gawe. Wit sore kok gur muring-muring wae. Nah iki ngene iki nek ora kebeneran aku. Iya yo, ge wis. Ku tak tukake masker. Ngomong masker kok 1000 kok nggo ngopo? Maskere mboten cukup nggih lambene Bagong niku. Niki napa? Pancen kudu nganggo nganu niki serbet. Serbet cap kalong. Turu wae kok. Wis merem. Apa sih? Ya iya. Ngantuk Mbak Tatine. Ora, kuwi iki pancen topo e kuwi iki. Oh. Nek yaketen topo ngoten. Kuwi nek tak tau turu apa mboten kula ming kedep. Kedep kok 2 jam. Enak banget. Nah iya. Yuk. Sinawang datan boseni. Pancen wong lagi seneng ki sinawang ora mboseni. Nek 2 taun 3 taun petukane. Kuwi meneh. Nggih mboten kok. Manusiawi ngono. Heeh. Nyawang wong bagus aleman. Sapa iki apene ditedhake mic iki? Ana wong nembang kok ana. Kaya dara wedok memeti. Rekoso tak lakonane. Angger aku bisa nyawang mesti ada. Angger aku entuk nyawang.
kuwi terus wong wedok iki nek tresna kowe mung entuk nyawange Ayem. saguh rekoso. Ha iya. Ya. Wong lanang kundule abang. Wong bagus Gusine biru. lambene abang. Aku dadi kelingan aku dhewe. Aku pengen lambeku ki perokok tak lambene coklat. Heeh. Kepengin abang tak leleti pepsoden anggere atur leleti pepsoden. Sing abang pengen lambene tok kiwa tengen ireng. Dadi kok stopan gantung aku. Oh, takdire ngono aneh-aneh. Mbok bengesan ndung nonton. Ayo. Yen mati aku wis kurup. Wani mati. Angger tresnaku mbok pegat tampa wis mati kurup angger tresnane ditampa. Njok ngapa tresnane wong mati? Ya wong jeneng cakepan wis anu lho, Gong. Cakepan ki nek embane kaya sinetron. Dadi bayangane iki dhuwur banget lho. Kaya sair-sair lagu wae lho. Bayangane dhuwur banget lho. Heeh. Yo. Lamat wis katon tejane yen bodongkat. Lho, misruh lho. Sing bodong apane ora. Kae sing mlembung ora wudune sak wetenge saiki. Bodong kok sak wetenge. Yo. Lamat wis katon tejane yen bong brangkatan man jarang ngadu Penggirong ya isih semangat, Gong. Ning suarane wis ora kaya biasane. Lho, suarane kaya biasane ndang tak yo wis yo ye wis ora wis dadi tegese ngangkat cangkeme wis kabotan. Ya wis ora apa-apa ya. Bacaane
Mergo nek ngendange sendhan raleman ki ya nyatane penake ra jaman-jaman. Nek gawe-gawe dijogeti angel ra jamak-jamak. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak. Rai, Ria. Mbak Ria kok disebut Mbak Rai. Heeh, Mbak Ria. Matur suwun. Iki ya isi ana pamundutan saka Jerman, Truk. Waduh. Adoh. Kono iki awan lho, Truk. Ngawa? Heeh. Srengenge kan mubeng. Percaya ora kowe? Ora. Rono ora percaya. Wegah kok tekan Jerman ngopo? Heeh. Ya, diaturake sing kepareng nyaker sop. Sik. Kira ngomong diatur. Sing kepareng nyekar, kok sing kepareng nyekar? Cekar ki cokor. Iya. Sapa to? Iya. Coba nek Mbak Aprilia. Ya, iya Mas sing ngunjuken mau urung nyuwara apa-apa. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Apa mau nyune gong tembang kangen, tembang lari-lari kangen. Iya. Wah, ayo joget yo apik. Nembang mesti yo ora kalah apik mestine. Mestine ngono. Coba kiasane saka Magetan. Magetan ngendi, Gong? Magetan iki kidul Banyuwangi. Tutuk gundomo lah. Magetan ra ming wetan kono to. Wetan kono ngendi mongko ora sok aneh-aneh, Truk. Iya, Tawang Mangu wae munggah medhun wis tekan Magetan. Magetan iku pernah Jawa Timur. Wo Jawi Wetan. Tuh yo apa kon? Waduh. Ya apa kon? Bablasen kon wis Surabaya kuwi. Ya Bagong kaya ora ngerti basa. Monggo Mbak, ngagem dipun bawani menawa mboten? Monggo Mas Bagong pripun? Nggih, saenipun ngagem dipun. Sampeyan kok ketoke gerak karo mulut tidak sama. Lho, maksudnya mau ngene iki, monggo. Derek Mas Bagong. Biasanya kan bareng. Monggo derek Mas Bagong ngoten niku bareng sinkron. Sampeyan mboten sinkron nih. Monggo. Derek Mas Bagong. Lah nembe lho, nembe derekke. Kula niku nembe ya biasa mawon. Wong iki nek Ngawi ya wis derek kok saiki nang ngene derek kan wis biasa. Heeh. Iki keprigelane pengendangku ki nang kono kuwi lho, Truk. Ah iya, aku ya ngerti kok ya. Ya, ngerti-ngerti iso dawuh Mbak Aprilia wae lah. Saking sinten, Mbak? Saking Mas sing ngasta kendang. Ngono. Sing dawuh. Iya, ya iso ora apa-apa, karang kekurangan amunisi tadi. Dereng kenal lho jane. Napa? Dereng kenal. Lah sampe rak di WA to? Kula. Nggih to. Kula saking Dik Cumpe. Oh, Dik Cumpe iki nopo Dik Cumpe? Nggih. Tapi nggih lumantar koordinator. Nah, koordinatoripun ingkang ngasta kendang menika. Sok pados sinden. Nggih, wingi tau kapusan niku wonten niki jenenge Natalia. Wonten iki bareng tekan gone niku nganggo teken. Nah, kula kan balik. Natalia mu iyem jenenge. Bul tuwa. Monggo Mbak dipun aturaken bawanipun. Alon-alon nggih niki. Nggih, pagi pertama kok sampean. Nggih serak wau lho. Nggih, maksude nderekke pertama niku ora mesti kudu alon-alon. Ampun diladaki kula mengke. Mboten. Ajre. Ora diladaki. Diladaki dianget. Ambuh. Diladaki dinakali. Ora sok dinakali. Wah, nek kula kondang mboten nakal, Mbak. Sing rebab sing sok nakal niku.
Niku nggih dereng tepang kula. Nggih mengke tepangan ngono. Bayu. Modar. Oh. Bojone muni tepangan, kempon. Jenengan kok terus plerak-plerak to. Mboten. Kuwi mumpung mburimu ki ana cap, kuwi drijimu capna ngono. Iya, dipun bawani Mbak monggo alon-alon. Apa selera murah krasa Krasa ora rek? Krasa. Kowe krasa ora krasa banget. enten terusane. Wo terusane pripun? Tenane aku setya ngenteni. Oh, satenane aku setya ngenteni. Kowe iki teko. Iya. Neng halte. Sinten niku Mas Bagong? Niku sing rebab niku. Sawang jroning atiku Ketera nek ketera. Ketara nek pendak dina nyanyi, pendak dina pentas iki suarane nganti serek ngono ya. Saman mangkulinake ngombe wedang woh, Mbak. Nek teng Jogja mang tumbas ngombe wedang woh niku iso ngeplongke swara. Oh, le tuku nanti daerah Imogiri. Nek Imogiri entek sampean tenggen kula sapokke woh sik mengke. niku kados napa to? Ngene niki lho. Niki abang warnane. Ngoten. Lho. Bukan sulap, bukan sir. Niku abang. Niku niku naminipun dawuh menika saged melegakan tenggorokan, dinggo ngilangi gatel-gatel gatal jamur sing kateng kesaya niku saged mari sang-sang di komputer terus pokoke lenga ula. Mbok kula nyuwun niku mawon. Lho kagem percobaan. Ampun. Soale pun nonton jopo-jopo. Oh, ngaten to. Lah wae nawani. Maksud kula apok. Udut sing mana terus. Mulane leren le udut. Ndak watuk. Bayi ora udut watuk terus. Agar rak bayi, kok kowe bayi. Aku ya kaya bayi ya. Mangga. Napa to? Mboten dom sampean. Sesuk suwe-suwe ra dom. Wong sing tak tresnani tega wong sing ditresnani tega. Wah, wong lanang mana. Biaman, biadab ngopi. Mbak Ayu kok bianter. Rasa kangen tak empat Diampet ya, Tru. jroning Dagu. daku Neno. muga bisa
tembang kangen kowe iki iso ngurutke cakepan ora to, Kang? Dadi tamba liwat tembang kangen nek sindene wis muni nyengkok berarti kuwi iki. Oh, tak kira itu. Iki kok. Ngawur banget. Mulane kowe iki basa Indonesia pelajaran elek bijine. Aku seneng elek. Ya wis. Ya wis, monggo. Tembang kangen. Monggo. Tak tak tung tak tung tak. Ya, monggo.
Bumi baline endah manis semu liwat aku wujud tresnaku jos terus iya sing gerong ya wah sindan-sindan kok ayo donggo ngilangke ngantuk carane ngono kuwi adep-adepane ha iya ayo adep-adepan roane heeh nanti adep-adepan ro Prastiwi Prastiwi nyawang entuk dodo ha iya ayo cendhik kok Prastiwi kok matamu gede banget to nek Bagong ora. Asli kok kowe kenyang fakta kok. Ah iya. Aku ngomong ora tau gara kok. Ning iki kejaba saka kuwi, kejaba saka kepiye, Tru? Kejaba saka kuwi. Bapak iki ngenteni bis nabrak cengelmu. Bapak ngenteni Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kira-kira entuk gawe ra ya, Gong? Kanthi ngucap muga-muga Gusti paring ridho. Oh, ridho rohana utuh. Paring berkah supaya ndara-ndara ki entuk gawe. Ya, yuk disebani Bapak. Yo. Janeng kaning talaka ngati langit. Mantep pasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
Datlangening kalang banaglar pandahan muncar non lir kekonang surem sorotetan padang Werkudara baru kakang kuwi apa dene sira Yayi Arjuna wonten paring adhawuh Koko Prabu nggonipun kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug perkara sasmitaning dewa ingkang wis tinampa dening Puntadewa sasmita sing kepiye sing wis ditampa dening barep kakangku ora liya mung sasmitaning Jawata ingkang wis ndak tampa Yayi lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan wondene kanugrahan mau kang aran wahyu katentreman parandenipun kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawega lahir lan batinipun kakang nggone gayuh kelawan tumruning kanugrahan apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa penanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa dene nganti wektu dina iki pun kakang ora gumregah kelawan rasaning pun kakang nggone gayuh kanugrahan wujud wahyu katentreman mau Dimas Harya Werkudara miat langening kalanggiwan aklar pandhan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga dereng dangu samembal wacana kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring Randha Gumbala Bambang Antasena karya cingak sangya para Pandhawa bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon Mawur awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur panriting turanggo esti gawe kaget ora pangling anak Antasena ingkang sowan ngabiyantur ning ngarsaning wakmu ing Amarta ya Pakde sewu-sewu kalepak kaluputane Antasena aku nyuwun pangaksama ya Pakde ora dadi ngopo nggih apa to kang dadi wigatine dene semengko nggone rasuwana ning ngarsaning wakmu ing Amarta matur ngersani Pakde sewu luput nyuwun pangaksama dadekno kawuningan nek nalika semana aku mapan ning Karang Kadempel nampa timbalane kakekne Semar paring dawuh kelawan aku yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhaking wahyu nalika semono kakek Semar duwe penjangka yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa nanging kakek Semar paring dawuh karo aku wa
yen to syarat sora tumedhaing kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka jamus miang jimat kelima sada. Mula sowan ngursaning Siwa Ngamarta iki nyuwun parilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut jamus kelima sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Koko Prabu Arjuna piye? Midhanget dhateng menapa ing sampun dipun aturaken dening anak kula Punantasena. Gajihna bilangken paduka ngrembak babagan kanugrahan menika kula kinten sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lire kepiye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mengkono? Kula Antasena matur bilih Kakang Ngayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil syarat srana pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Jodipati wekasan Antasena dipun gelandang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Jodipati. Menika mangke malah salah kedaden boten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Nyai Arjuna wonten dawuh. Candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan Si Antasena. Nata nistakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu. Swamya ngambrang ati karonaning kaswase jananing marga memalat kung dosang gondo Astratmaja. Bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tate nampa critane wong tuamu Jodipati. Yen pustaka jamus kelima sada kowe dudu putaka baen-baen teko kowe arep boyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol Drajating Ponokawan. Pak. Bapak nggadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis sago karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujuti apa dadi panyuwuning kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada sing tembung nyuwun ngambil ki ming nyilih upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Ning nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu nek aku wani karo bapak. Wah, deplok ndasmu. Tak deplok ngendi?
Kaya aja sembrono. Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak. Ning nyuwun sewu, wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakene Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakene Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki, doh nyono, cerak nyono padha mestani Pandhawa ki ora ngerti males kabehane karo kakene Semar. Kakang Mas. Lamrong nyuwun pangapunten wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma Kakang Mas kinenang ngendhakaken kamurkanipun Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsun sedaya saged rinembag jernyatanipun ingkang dipun rembag madaning pasiwakan ngamarta kala wau babagan tumurunning kanugrahan Kakang Mas. Antasena ana apa Wadi? Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, Dik, wis kulina. Werkudara. Oh. Antasena kuwi ora luput kok mbok tendhang nganti kontal saka Ndaturaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluka ngapura karo Antasena. Rasudi. Wis rasa. Ndak malah dadi geger. Bapak ora njaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka Jamus Lima Sada. Boyongan marang Karang Kadempel. Aku sak kulawarga bakal sowan marang Kakang Semar. Yo ngaturake panuwun, Pakde.
Miat langan ninggalang larawan dan moncar Dinon lir kekonang sureng sorotetan badan Jagat Dewa Bathara jagat pangestu moro. Iki ora pangling kaya anakku jangkar bumi. Naga Bagindo Purworejo sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanono. Kula mendinggo jimat paripindhayan ning kasantosan. Ana wigati apa kula? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu? Wale-wale menapa? Saking pribadi kula piyambak menika sanes. So dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten. Lho. Lah, sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Praja Mandura? Mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya. Wale-wale menapa? Kiai Semar menika dados lantaran tumurun ing kanugrahan dinten sak mangke. Namung wanter ngendikipun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun ingipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat srananipun. Syarat sranane apa? Ingkang putra ing jangkar bumi dipun dhawuhi supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura. Inggih menika Kiai Nenggala Wa Prabu Baladewa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Antarja wonten timbalan. Kowe aja netangi marang kamurkane wong tuwa. Kowe ngerti ora? Yen pusaka Kyai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit. Kuwi dudu pusaka agalan. Kuwi dudu pusaka ing bisa disilih dening sapa-sapa bae. Nanging kuwi pusaka mapan ana ing anggane awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun pangapunten, Pak. Nadyan kathah-kathah mengendika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun pangapunten. Paripaksa kula ingkang tah meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu. Piye? Jajabang mawi ngawenges kumejot padoning latri netra kocak ngondar andir idep ya mangolon caka Antarja wonten timbalan apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo nalar sing ganep kowe ngerti ora? Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku ki wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu Jodipati. Tegese aku ki wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala? Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Yoli binatang manusia paling jajalan hati iblis lanat menungso ratatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejek ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelaring jagat kowe ayo ketok ketok kaya lu ke barat dan anake Werkudara. Karepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono kuwi ora wajib kowe diwenehi pangapura. Kowe wani karo Waknu Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelek nyawang glaring jagat semeng rembulan. Waduh. Hei!
maning jajal ngantem dada sesek nganti aku tiba. Wah, Antarja pancen prawira yuda. Nom-noman sekti kalintang jaya ning berak. Ning apa kira-kira kowe kuat adai Kyai Nenggala? Wah, gretel Nenggala mbuh dadine ora perkara bapakmu kuwi dulurku. Koko Prabu Baladewa. Kresna, inggih. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningatanipun Antarja wani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Koko Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapulih tedhak wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu. Den mrayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbebingung marang para Pandhawa aku sartaning Koko Prabu Baladewa. Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Nayantaka? Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Semar? Wah, Dipol aja ganggu gawe. Nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane. Mangke riyin lho. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi. Kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahanipun Yastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mung syarate kudu ana seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur. Kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng sak mangke pusaka
Sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning ing sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara. Sampeyan weruh to? Mak biar. Clorot-clorote wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi. Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggulawentahing Wisnu. Boten saged uwal saking panggulawentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Iya, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi, mesti kesawapan wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Kakang. Pandhita Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jangkae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu katentreman. Doro opo? Wahyu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah! Madange jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung
ngece. Ngece. Karang pun tuwa niku ya. Penyakite ming batuk. Wahyu pun tinampi ingkang raka. Ya, Semar. Mugi-mugi anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning Wahyu anjalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayem tentrem. Niring sambi kala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati, kula minangka wakiling kanca-kanca lan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih ndara.